Saya rasa saya kira sulit tepol. Jangankan Kanjeng Nabi sahabatnya dicontoh aneh. Sinten Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali dicontoh sahabatnya be aneh apa mending langsung Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar wong lanang gagah perkasa panglima perang nek gawa pedang ora ditenteng kali niku ora dipanggul boten dilarak saking abote pedange Sayyidina Umar. Tapi nopo Umar ketika salat Allahu Akbar ora kelingan apa-apa sampai nopo setane Sayyidina Umar ketika salat. Kenapa titik terlemah Sayyidina Umar ketika salat oleh siapa? Abu Lu'lu'. Niku budak Persia, sedane wong lanang gagah perkasa ketika sholat. Mergane apa? Titik terlemah Sayyidina Umar ketika sholat kocap sholat ora kelingan dunya kelingane Gusti Allah. Sayyidina Umar seda ketika sholat dari belakang ditikam oleh Abu Lu'lu' budak Persia. Ketika sholat mergane ketika Allahu Akbar ora kelingan apa-apa kelingane Allah, Allah, Allah. Sayyidina Ali ketika sholat Allahu Akbar samparannya dipanasi orang kerasa
kerasa-kerasa ketika selesai sholat. Mergane apa? Allah Akbar, ngadep Allah, ngadep Allah, ngadep Gusti Allah. Lah nek wong Jawa, Allahu Akbar nambah BLT Korea. Allahu Akbar, aduh rata-rata udan gede iki parine urung dintasi. Iki sekelingan tuh dunya. Konyol kok khusus sholat ya para sahabat be angel apa mending langsung nyontoh Kanjeng Nabi. Sing mandan perek malih, kita nyontoh siapa? Nyontoh Sunan Kalijaga, angel. Kon zikir wiridan ya hayyu ya qayyum. 3 tahun dikon ngejak ngedeptaken Sunan Bonang. Kan ada yang tanya, Gus, nopo? Kajane maknane apa Sunan Bonang ketika didik muridnya Sunan Kalijaga nika kon jagong 3 tahun ngedeptaken jagong grok. Lah kenang apa ora langsung diulang itu mergane apa? Kenapa kok supaya duduk dulu? Itu dalam rangka pendidikan mental. Dalam rangka pendidikan budi pekerti dan akhlak. Ati sing atos dipecandingin embe diparingi ilmu. Mergane apa nantinya minter nawong bener luwi kepenak timbang bener nawong pintar. Iki maknane kenang apa suruh duduk 3 tahun bukti kesabaran tawadhu tak tinggalo guru niku Sunan Bon. Ya muayyad, ya mumajjad, ya imam al qiblataini, Allah ya Nabi salam alaika. Ya rusal khafika ini wahai Rasulullah, engkau bagaikan pengantin baru. Khafika ini dari negara timur dan negara barat. Paling penting teng masyarakat nyonton jenjeng Nabi napane akhlake. Nyonton siapa sih paling per karo kita? Kon nyonton akhlake pengantin anyar buktine pangapunten teng cepedang nggih. Nggih. Teng brunong riki wong ana wong lanang, wong lanang gagah kaya ngapa? Wong lanang preman kaya ngapa? Wong lanang dugala kaya ngapa? Wong lanang gelutan kaya ngapa? Pangapunten pas dadi pengantin kula yakin anteng. Wong lanang nakal kaya ngapa nakale? Gelutan kaya ngapa? Gelutane preman kaya ngapa? Pas dadi pengantin kula yakin anteng. Dikubluki manut. Kon sarungan manut. Kon salaman manut, kon mlaku bareng dugi sasane renenggo manut, kon dulang-dulangan manut. Mung dadi pangandane anyar tok ta yen dadi nglemesna preman. Artinya napa? Sing paling penting simpel dan kudu di masyarakat akhlake Kanjeng Nabi. Nyonto sapa sing paling fair karo kita? Kon nyonto pengantin anyar akhlake pengantin anyar. Kita lihat pengantin anyar dari tata bicaranya dijaga. Dari cara duduknya diatur. Dari cara berjalannya ditata. Derek atu aturan sami agama agwe ora agama kocar kacir agama gue aturan cara wong Jawa agomo minongko ageming aji agama kena derani ageman klambi men keton sopan tur indah di sawang ana aturan nenang alam dunia. Cara bicaranya pengantin dijaga karena waktu jajaran pengantin grong dilala sing pengantin wadone ngentut kan sing kakung kan matur nama pokok dek ora papa mas botor setitik sing kakung ngendi gak ora papa mambune Kasablanka gue pengantin nanyar le 3 tahun sing matur ngentut tut nama pokok dek ngentut mas ora mambune batang pengantin nanyar apa nih sing langgeng akhlak kekoyo pengantin anyar pengantin nanyar secara fisik baik niku nyengsemi nyenengi niku wajhun malihun wajahnya berseri-seri mergane wajah seri adalah ciri-ciri penting kan pas lagi dadi pengantin anyar mulane nopo sing langgeng dalam hidup akhlake
sing paling iku tulang deng akhlak ke penganten anyar. Perkara penganten bodol tawa bodol penganten sih orang-orang ngerti. Tapi sing paling langgeng adalah apa nih akhlak ke koyo penganten anyar. Kabeh dere aturan teng sunah kalian teng Quran. Nopo sing dijaga paling penting masyarakat akhlak ke dalam rumah tangga dan bermasyarakat koyo Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin Allahumma. Amin. Rabbiul awal isnin binane iku asmane naliko wios padang cahyane naliko wios padang cahyane sarang-sarang ya Rasulullah ya Rasulullah. Galakan kelawan Jawa. Cara gampangane ayu dadi piyayi Purworejo
Arab digarap, Jawa tetap digawa. Mergane apa? Maka dari itu saya katakan tadi, pertama nyontoh Nabi, akhlaki disit, jangan mudah nyala-nyalahaken wong liya. Ketika wong Jawa kelangan sejarah, maka gampang nyala-nyalahaken wong liya. Pangapunten jenengan mirsani kula nganggo blangkon jangla kaya dukun. Mesti kaya niku mereka, terutama lara-lara ada di kita sedaya, terutama mergane tujuan saya ngaten niku mergane saya pengin ada di kita Pak makan Jawa, ayu dadi wong Nusantara sing paham agama ning ora ninggalaken kalawan adat budaya. Cara kula aturaken gampangane simple, ayu dadi wong Islam menang tanah Jawa, Arab digarap, Jawa tetep digawa. Mergane apa? Ketika wong niku kelangan sejarah, maka gampang nyala-nyalakan wong liya. Ketika ana wong donga kudu nganggo kembang telon diomong musyrik, diomong zirik. Kita tidak minta pada kembangnya niku lantaran bahwa donga lantarane apa? Mawar kenanga kantil. Wong donga maring Gusti Allah nyuwun karo Gusti Allah lantarane tiga, mawar kenanga kantil. Eling maksude mawar urip nang Purworejo, urimu iki mawarno-warno apa bae anak? Kenongo mergane bapak anak uripe kenongono kenong ini terserah sing ding nopo nek lengdong kudu eling kudu kantil ati pikiran tetep kantil ngarsane Gusti mawar kenongo kantil niku terus nopo ana wong goblang kok gak ketok klambine dukun kae lah pangapunten niku wong Jawa ketika dipikir oleh Sultan Agung ibune ngertos Sultan Agung Ratu Mataram ngertos Sultan Agung sinten? Angger ayu ting-ting apal. Rabi aman apal. Oh, Sultan Agung mboten apal padahal niki Purworejo bagelen niki trai saking Surakarta, Kertasura kalian Yogyakarta rin Mataram Islam karena Belanda dadi loro dipecah dadi loro Yogyakarta Solo tapi rin Mataram Islam termasuk niki Purworejo. Banyumas sekalipun niku karsisenan niku di bawah pimpinan Sultan Agung luar biasa. Sultan Agung niku punya baju termasuk sing dagem bapak blangkon gula kali wau bae ngademe blangkon. Kenapa Sultan Agung niku siapa? Kita lihat Ratu Mataram. Apa ngene wong Islam Ratu Mataram kita lihat dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punya putra istri terakhir namanya Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Jadi Kanjeng Nabi kelan Siti Khadijah niku diparingi putra cacahe 6. Cacahe 6. Sinten yang pertama laki-laki 2, perempuan 4. Niki putra Kanjeng Nabi kalian Dewi Khadijah Siti Khadijah. Yang laki-laki 2, satu namanya Qasim, yang kedua namanya Abdullah. Ini yang laki-laki, perempuan 4. Yang pertama namanya Zainab, yang kedua 4, berarti 3 Zainab, yang keempat namanya Ruqayyah, yang kelima namanya Ummu Kulsum, terakhir 6 namanya Sayyidah Fatimatuz Zahra. Kanjeng Nabi punya sahabat 4 yang paling dekat dengan Amirul Mukminin, dekat dengan Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali. 4 ini ada yang menjadi mertua Nabi dan menjadi mantu Nabi. Lho niki, barokah ngerayak namulu, mulut dan dadi orang ngerti anak keke sapa ngene. Ayu tinting jenenge sapa orang kuwi tok sing ngerti nek. Dadi jaran Nabi kedanger, kedanger tos niki barokah ngarep napa ngantenaken acara ngatene, ngatene iki muludan. Sahabat pertama Sayyidina Abu Bakar punya putra istri gadis namanya Sayyidah Aisyah. Kan ada lagunya kemarin yang lagi viral Aisyah putri Abu Bakar istri Rasul, istri Rasulullah niku. Jadi Abu Bakar sahabat juga mertuane Kanjeng Nabi. Yang kedua Sayyidina Umar sahabat juga mertuane Kanjeng Nabi. Loh kenapa? Iya karena putri Sayyidina Umar namanya Hafsah dinikah Nabi. Yang ketiga Sayyidina Utsman menikah dengan putri Nabi namanya Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Jadi Sayyidina Utsman sahabat juga mantune Kanjeng Nabi. Yang keempat Sayyidina Ali nikah dengan siapa putri Nabi namanya Sayyidah Aisyah, Sayyidah Fatimatuz Zahra. Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah ini yang jadi cikal bakal zuriat keturunan Nabi sampai sekarang. Kita lihat dari Sayyidina Ali bersama Sayyidatina Fatimah itu punya putra namanya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Berarti niki putune Kanjeng Nabi.
dari jalur Sayyidina Husain punya putra selamat dari peristiwa Karbala tanggalnya 10 surah. Peristiwa gede kegemburan Karbala, mulane wong Jawa ngilarin barang gawe nang bulan surah. Mergane apa? Bulan surah adalah bulan berkabungnya Rasulullah. Seluruh dhurya Nabi sedakabe oleh pasukan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan dalam peristiwa Karbala. Niku sing jalari wong Jawa melu bela sungkawa, wong Jawa melu berduka cita. Mergane apa? Tanggal 10 surah peristiwa Karbala, seluruh dhurya Nabi sedakabe. Niku bulane bulan surah wong Jawa nek bisa ora seneng-seneng, tapi nggo ruwatan desa, nggo nyuwun keselamatan karo Gusti Allah. Niku dadi ceritane kaya niku dadi ora ana niro kidul barang gawe ora. Ora. Niku teng kedengkel nang apa ora barang gawe nang bulan surah aja bulan surah nu niro kidul lagi mantu mboten. Bulan surah niku bulane Kanjeng Nabi berduka. Seluruh dirasa Sayyidina Ali Sayyidah Kafe kecuali putune buyute Kanjeng Nabi satu. Lare alit namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Sampai sekarang teh sedulur ya kita urut. Niki mungkin sampai Sultan Agung Mataram wong tanah Jawa. Dari Sayyidina Husain putune Nabi punya putra yang selamat peristiwa Karbala namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Punya putra Sayyid Muhammad Bakir, punya putra Sayyid Ali Uraiti, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Sayyid Ubaidillah Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi, punya putra Sayyid Ali Khalil Qasam, dua putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, punya putra Sayyid Alawi Amil Faqih, dua putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Sayyid Ahmad Jalaluddin Khan, punya putra namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, masuk ke tanah Jawa, wong Jawa kenal namini pun Syekh Jumadil Kubro. Nama aslinya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Ila Jawa ora duwe urung duwe alif bata duwe nehono coroko. Kon ngucap Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir kesuwen kepenake Syekh Jumadil Kubro. Contone maning wonten ulama Persia sing numpel teng tanah Jawa gaib sing jin setan sing mboten bagus diilangaken. Sing tanamene pun saking Persia namanya pun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Wong Jawa duwene hono coroko kepenak Syekh Subakir sing petilasan nang Gunung Tidar Magelang. Niku aslini pun saking tanah Persia namanya pun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi kepenak ya Syekh Subakir. Iku wong tanah Jawa. Wong Jawa kan kaya niku simpel mergane duwene ana caraka. Islam punya nopo? Punya samir ala khairin fatruk anil bagha. Cara wong Jawa kepenak Semar Gareng Petruk Bagong. Wong Islam punya warka udauron warka uruku osopo sira udauron mutra jabret salate sembayang sing mantep. Wong Jawa warka udauron kepenak warkudara. Wong Islam wasiun ghaniun kepenak wiso geni. Ana sing ngarani wisang geni. Wong Islam punya surga namanya Jannatuka, surga kang sira kabeh. Jannatuka cara kepenak wong Jawa ya Janoko. Wong Islam punya Ja'ak Nurun, padang kang sing teko, pangarep-arep cahaya Ja'ak Nurun. Wong Jawa kepenak ngarani ne Janur. Niku wong tanah Jawa. Kita punya ulama besar ahli Quran, pinter Quran, luar biasa Quran yang namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Wong Jawa kenale Syekh Jumadil Kubro. Di tanah Jawa punya putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi kondang Injeng Sunan Gresik. Gresik duwe putra Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat kondange wong Jawa Sunan Ngampel. Ngampel duwe putra Sayyid Makhtum Ibrahim kondange Jeng Sunan Bonang. Bonang duwe rayi adine Sunan Bonang namane pun Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Drajat. Bonang Drajat duwe murid Raden Mas Said Tuban namane pun Sunan Kalijogo. Kalijogo duwe murid namane pun Ki Ageng Pemanahan sing babat alas mentauk merampi.
gawe desa jenenge desa Mataram. Duwe putra kakang pamanan Murti Sunan Kalijaga, namine pun sinten? Namine pun Danang Sutawijaya, raja pertama kerajaan Mataram, Panembahan Senopati. Panembahan Senopati duwe putra, sinten raja kedua? Namanya Panembahan Hanyokrowati, Raden Mas Jolang. Nomor tiga, putrane niki berarti putune Panembahan Senopati, sinten namine pun? Raden Haryo Rangsang, kita kenal namine pun Sultan Agung Hanyokrokusumo. Sultan Agung, Sultan Agung niki dadi anak wong Islam luar biasa. Wong niki murid menapa rene niku murid Sunan Kalijaga, murid para wali terdahulu, duriya Kanjeng Nabi, murid para wali, para habaib luar biasa. Sultan Agung wong Islam tapi carane cara Jawa lho bisane. Ketika Sultan Agung mimpin perang teng Batavia tahun 1622 teng Batavia, Sultan Agung geleng kon zikir wiridan eling karo Gusti Allah. Dadi seganing lambang nathoharoh kon pada sesuci, berwudu kon pada ingkung, kon pada nglakoni salat, para salat ajak lalai nomor 3 anak napa kon pada gepleng, kon pada zikir eling zikrullah eling karo Gusti Allah. Lah ketika nyerbu Belanda nang Batavia, kan segane nggo bekal maring Batavia karo wong Betawi digawe sejen maning, segane wis dadi cuman disogini sambel goreng jengkol, sogini semur jengkol, dadine nasi uduk. Asline wong Jawa nasi uduk, cara wong digawe maringan digawe bid'ah maning, dadine nasi uduk. Seprene gulane ya ana nasi uduk, segane kuri soge panganan liyane lauke. Asline Sultan Agung niku nasine nasi gurih, ler gawe kudu wudu sesuci. Maknane napa? Lenggah wis genah, segane niku simbol suci thaharah. Wis sesuci garing lakoni salat simbole ingkung. Bar ingkung terus napa? Gepleng sembele gepleng sregep geleng-geleng kon pada zikir eling karo Gusti Allah. Sekang daharane becara islami luar biasa niku nembe daharane. Urung nalikane napa? Pakaiane wong Jawa. Niki sing asli wong tanah Jawa, Sultan Agung pakaiane wong Jawa. Napa? Keris. Nganggo keris. Lah nek ngarane wong bekerja jare ngono-ngono musyrik mboten. Keris niku ndekke wong Jawa, Islam nang Jawa. Kenapa keris? Kula tak tanglet. Keris niku basa aluse napa? Curiga. Duwung niku ke keris. Napa maknane keris? Wong nang alam dunya kudu curiga, duwung curiga, waspada lan ngati-ati. Napa niki simbol takwa? Ketika Sayyidina Umar bertanya kepada Ubay bin Ka'ab, "Bay, napa Amirul Mukminin? Aku tak takon. Takwa menurutmu apa?" "Oh, ngaten Amirul Mukminin kula jeng matur." "Ya, takwa menurutmu apa?" "Nggih." "Takwa nek cara kula kaya niki, Amirul Mukminin, priye?" "Jenengan mlampah nang tempat sing sempit, akeh watune, akeh durine, akeh semak belukar, dalane ciut. Apa sing jenengan lakukan?" "Ya nyong ati-ati." "Lah, kuwi takwa." Takwa maksude makna pertama adalah sing pada ngati hati. Sama curiga, keris, duwung nang alam dunya sing pertama eling ngabas foto sing ngati hati. Dengan cara apa kita takwa ngenteni niku sing ngati hati? Niki keris diwadahi apa? Diwadahi bebet. Wong jaman niku nganggo bebet. Bebet sinapa? Bebet niku manggone nang dhuwur, nang dhuwur ngisor weteng karo dhuwur weteng kene. Artinya apa? Wetenge dibebet, ngisor weteng dibebet, men apa men ora liar. Bulane dibebet, dibebat, dibebet. Sawise dibebet terus napa men ora liar dengan cara takwa terus dikali stagen nganggo sing stagen niku. Napa niku kamus timang. Kamus maknane napa nang alam dunya kudu seneng golet ilmu. Kamus mergane Nabi Adam diware perkara tata bahasa, nama-nama sing nang alam dunya kamus timang golet ilmu. Minal mahdi ilalah di dari timangan sampai liang lahat. Iku kamus
timang. Maning wis ngaten niku golek ilmu. Dadi wong takwa kudu dibebet segalane, kudu sing mantep nomor 3 kudu dipaningi ilmu. Mergane apa? Ngamal tanpa ilmu, ngamale sia-sia, akmaluhu mardudatun la tubal. Ibadah tanpa ilmu ibadah sia-sia. Sia. Wis ngagem niki garing nganggo napa? Nganggo sorjan. Wong Jawa ngagem sorjan. Napa niku? Sirojan muniro. Kudu dadi pepadang go wong li. Go wong liya sirojan muniro sorjan. Wis nganggo sorjan garing ngagem blangkon. Lah bapak ngagem blangkon Jogja, kula ngagem Jogja. Nek sing Solo beda maning niku setelah kolonialisasi Belanda niku beda maning. Nek Sultanaku nganggone sok napa? Ngeten blangkon niki. Blangkon niki plepete niki kudu 17. Niki plepete niki kudu tekukane 17. Lambangna sedene sewengi 17 rakaat. Kula nate damel teng Bantul, Mas, kula damelaken blangkon. Dilalah digawekna kurang 13 plepet rok. 13 tok lha kan kula matur kula gotak. Dene kurang 15 tok 13 tok, Mas. Lah pripun sih Mas? Oh, rumudang. Niki pitu seneng apa? Simbol 17 rakaat. Oh, berarti niki nek telus berarti blangkone musafir kaya niku jawaban. Blangkone musafir dikosor salate lah. Maning jan. Niku ana bi alasane, ana bali alasane. Oh, nggih niku. Mulane napa Sultan aku ngaten-ngaten niki niku dibagi 3 blangkon Jogja sing diagem nang Sultan aku dibagi 3. Napa mawon? Senopaten, Mangkubumen, Kapengolon. Kula baleni, blangkon sing ngaten iki sing ditagem Sultan Agung dibagi 3, Senopaten, Mangkubumen, Kapengolon. Sinapa niku? 1 Senopaten. Senopaten kliwires niku sekedhik, mlewer sekedhik. Niki Senopaten. Pinggi kadang kala wonten gambar keris. Wonten niku Senopaten. Biasane nggo bocah nom ngageme Senopaten. Mulane nyung nggo senopaten sing bocah nom. Iya. Senopaten nomor 2. Mangkubumen. Mangkubumen sing napa? Niku diagem Sultan Agung ketika berjihad mulane klewere dawa wingking niku sing dadi blangkon sing kaya niki tapi klewere dawa niku blangkone blangkon Mangkubumen. Sing nomor 3 napa niku Kapengolon sing nganggo kupu tarung nang mburi. Agem mondol, mondol cara Arabe mindolah, anggone mondolan. Wong Arab ngarane ne mindolah. Wong Jawa penak kaya mondolan. Iku mindolah. Iku blangkon lho, gamblang lelakon, blangkon. Wong Jawa niku gamblang lelakon, ora seneng abus, abus, ora seneng nyimpen rahasia. Napa-napa kudu gamblang lelakon, apa anane kudu anak apane. Iku simbole blangkon gamblangake lelakon. Niku mulane blangkon plepete 17 gambaraken salat sing 17 rakaat. Niku dari pakaiannya Islam, dari daharannya Islam, Pong Jawa tekan dari bangunannya Islam. Jenengan kalau teng Jogja monggo teng masjid gede Kauman niku teng ketika jenengan teng masjid gede Kauman niku mlebet niku pager, pager niku mawon wis ana ukirane. Ukirane apa? Gambare apa? Ukiran walu. Nah ngapa kudu walu? Nah ngapa ora jambu? Nah ngapa ora pari, simbol Sri, simbol kesejahteraan? Nah ngapa kok walu? Kita masuk masjid kudu waluh, wallahu kulluhu wallahu ahad waluh. Wong Jawa waluh asline wallahu. Kepenak e wong Jawa waluh. Eling Gusti Allah niku simbol tauhid, kulluhu wallahu ahad simbole waluh wallahu. Wis ngeten niku setelah masuk dalam gerbang niku ana wit jajar-jajar. Wite apa? Wite wit sawo. Kenang apa kudu wit sawo? Rapatkan barisan sawo, sawo, sawu suku bakum minta mami sholat sawo. Simbole simbol sawo rapatkan sof menyempurnakan so sholat sawo, sawu, sawu suku bakum minta mami sholat simbole sa sawo. Jenengan masuk ke Serambi itu ada ukirannya. Masjid ana ukirane, ukiran apa? Ukiran nanas. Kenapa ukiran nanas? Mergane masjid adalah tempat berlindung dari segala macam mara bahaya. Nanas iya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, nanas. Simbol. Nggih, nanas.
di belakang masjid itu ada tempat para muallim, para wong sing ngajar ilmu agama, tempat belajar dan tempat untuk mengajar. Ana ukiran, ukirannya apa? Ukiran salak. Kenapa ukiran salak? Man salaka tariqan yaltamisuhi sallallahu lahu tariqan ilal jannah. Salak man salaka, sapa sing ngambah dalan golek ilmu bakal dikembangaken dalan nuju surgane Gusti Allah. Mulane simbole salak. Man salaka tariqan yaltamisuhi sallallahu tariqan ilal jannah, simbole salak. Iku pramilo napa wong Jawa? Kan ada sing tanglet. Kenang apa Islam di Jawa ditandur dengan cara simbol, nek digawe bib, digawe buku, dibakar bukune, ya wis ilang Islam nang tanah. Jawa mulane ditandur Sunan Kudus gawe masjid Menara Kudus, gawe masjid Agung Demak, ditandur men ngapa? Men wong Jawa kelingan sejarah Islam nang tanah. Jawa pentingi ngaji perkara sejarah Islam mantep nang alam. Tanah Jawa ngeriki, Arab digarap, Jawa digawa, dadi wong Islam tanah Jawa sing dibarokah teng para wali tanah Jawa. Amin Allahumma. Amin. Ya Rabbal Amin. Sunan Kalijaga ketika dakwah Islam, wayangku wis dadi wayangku iki innalillahi wa inna ilaihi. Tapi Sunan Bonang ngendika, Sunan Derajat ngendika, le wong Jawa urung mudeng tembung innalillahi wa inna ilaihi. Mulane digawa cara Jawa, jawane apa? Jawane ojo lali sangkan paraning dumadi. Mulane nopo wayangku iki wayang ojo lali sangkan paraning dumadi. Sing ngemu telung perkara, uripmu sekang ngendi, arep nggo ngapa, besuk balike mari ngendi. Mulane nang gulu wayang ana coretan cacahe telu, coretan telu gulune wayang 1, 2, 3. Simbole uripmu kudu sadar uripmu kang ngendi, nang alam dunia arep nggo ngapa, besok mati balik ke mari ngendi. Mangkat selamat bali ya kudu selamat nang dalane Gusti Allah. Iku mulane gawek nang gendeng, gawek nang lagu lan sanesipun oleh Sunan Derajat, gawek nang lagu mocopat nang Sunan pun nang gawek nang gendeng sanesipun. Mulane gending lagu niku warisan para wali. Sunan Kujuku gawe wayange. Wayange dia gemerin senenge pada gelut. Gelut perkudar kan senenge gelut mantep, gelut kudu sing manten iki. Tapi nopo tumrape lare-lare. Wong bocah maring wong tua carerin. Ora basa ndak masalah, tapi tata krama dijaga. Syukur-syukur ya kaya Janoko bahasane apik. Moralnya ya bagus, budi pertanyaan alus kaya Raden Janoko. Tapi sing ekspreman, sing rin ekspreman, kaya berkudara. Walaupun rata yang bahasa berkudara, tapi lesane tetap dijaga. Nopo ora tau gentak wong tua, diperintah manut maring wong tua. Nada bicaranya ora tau ngungkuli nada bicaranya orang tua. Deleng Raden Janoko, Janoko apik, Harjuna halus, bukti pekertanya halus, lesane ya bagus. Janoko dundan nang ibune misale, Janoko kulo banak kula nangger. Punten dawu Kanjeng Ibu kula ingkang putra pun Arjuna. Nggih Janoko ya Dananjaya ya kumbang ali-ali wonten dawu Kanjeng Ibu. Halus. Lah nek berkutara senajan ora tayen basa tapi lesane dijaga. Rutoseno berkuturo. Kanjeng Ibu ya aku anakku lanang Werkudara ya Bratasena ya Senopana ya ya Pujo Kirya Jagal Bilawana ku Ibu. Senajan ora tayeng basa tapi lesane dijaga, akhlake dijaga. Niki lah nek sing syukur-syukur ya kaya Janoko, lesane apik, budi pekertine halus, lesane bagus Raden Janoko. Ning kan ora tayeng kabeh. Lah nek sing kaya Werkudara senajan ora tayeng basa tapi lesane tetep dijaga, mering wong tuwa aja kasar. Werkudara senajan ora basa, Bratasena pun ibu ingkang dangu kelawan sira Bratasena. Iyo aku anakku lanang Werkudara ya Bratasena ya sandung sena ya mundut ujug iya napa kan. Aku anakmu Bratasena kang ora duwe tata krama lan tata basa sing gedhe pang
ngapura marang aku Kanjeng Ibu. Ketika wong niku lepas akhlak teh atau kang banyu wudu atau kang sajadah atau sekang masjid atau kang musola atau sekang tapeki guru agama nopo dan ini kaya ratu ngalengkar ini abang kasampah Rahwana Raja Kumbo Karno Bedara Kala ya meringis-meringis meripatnya mendelik-mendelik lambangnya atau sekang Gusti Allah wong nek atus sekang pangeran ya kaya niki karepe genta lesane ora dijaga lepas akhlak teh ya niki ya jagat dulu panuru ya jagat pramu ditumbalah alah ya ibu kok karo kan awake gede dhuwur kaya nyong ya Pak ya Kumbo Karno, Bedara Kala, sapa maning Jambu Mangli kan buta gede dhuwur denawa gede banget. Suarane yang ngetutna dadi niki pelajaran lare-lare. Nek pengen dadi dalang nyuarake wayang gumantung rene wayang ding klung dengare abang orane niku mempengaruhi. Nek ana wayang Kumbo Karno awake gede dhuwur. Buta. Maksude buta ora saksa ngoten. Buta ora saksa. Terus nopo? Bedara Kala Mali, Bedara Kala. Suarane yang ngetutakan. Bisa lagi ngundang walah dalam Kumbo Karno katanya pun dagang anum yai yai Kumbo Karno dingklub karane lah dalam kucilik warpong pomblah beli selanat lagu neya ya fan telak lu bodoh. Penting sejarah, makanya saya ngaji karo saking Win Wali Songo, Wali Poltekkes Semarang niku-niku kula tekankan sejarah mergane apa? Sejarah sangat penting untuk kehidupan nantinya. Mergane apa? Ketika kelangan sejarah, kelangan referensi kehidupan maka mudah nyalah-nyalahkan wong lihat tanpa ngerti sejarah yang telah terjadi pentingnya sejarah. Nah dan pun saya puji mas kita mensupport adik-adik kita main KPKP kaya pendawa lesane dijaga Qurane mantep sekolahnya pinter ngajini mempeng sholatnya rajin Allahumma amin ngenti khususnya konten yang cepet-cepetan ya. Anak ingkong soleh-solehat lari ingkong pinter ngajine sregep sholate pinter ilmu sekolahane bekti karo wong tuane dan kabeh dadi kaya dene ngikut jejake Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin amin Allahumma ora kunipun dampak kagem Yeah.
Banjir guys, bubar bareng, macet-macet, kemacetan 1 kilo lebih, 2 kilo. Hahaha.